duit kengkau di lak tinggi nyewa becak awal duit jelas rugi. Mending ditumai, oke? Eh, engkau punjungannya ditumpak di tengelmu. Masanya becaknya buahmu apa yang bisa sewani. Makanya punya otak buat mikir bagaimana caranya dapat becak tapi enggak pakai sewa. Aku angkat tangan dud, tambah kon urusan karo kabul. Iki gak enak urusannya karo kabul di, tapi karo hi. Bayu belum ngeri kayak ngono lagi. Beh, ojo aku tau dud, kue lo. Piye tadi, sing diserpeni lo awakmu duduk aku. Kowe pengen iki gak? Pengen. Lah ya wis ta ayo. Ndang rasa kesuwen. Ndang. Kok cek mengamengo to? Wis to engko tak tambahi transport. Pen. Ya Allah, Mas Mukiti, masa aku ngepi ya ki? Haru pacul kae lah, Dik. Lah tak kira ngepi tenan ya Mas Mukiti. Saman lo tak golek ket mang, jebule kok pakaryan nang kene. Ya jelas gak pedhot to Mas Mukiti, sampean ya lek golek aku, ket isuk sampe jam 12. Kuwi yo ndek kene. Jalan-jalan Dik ya. Sampean ki tenanan pang lulu to Mas Mukiti. Yo tenanan to, Dik. Cara ora tenan lo napa tak rewangi tekan kene. Oke wis. Ngono kuwi aku seneng maran. Ayo Mas ya. Kok sih to, Dik? Tapi pengen ku jalan-jalan numpak becak iki piye? Ben ketok syahdu ngono lho. Yo gak apa-apa to Mas Mukiti. Becak bapak kan nganggur, ku kena nggih jalan-jalan berdua. Ayo. Loh, aku tak ngenteni nang kene ae. Oh ngono Mas ya. Mas. Piye, Dik? Piye iki, Dut? Ah, yo to, Mas. Dut. Piye tak dibanding kok malah isi iki? Piye di, gelem gak peni? Beres, Dut. Nah, ngono lek ana awake dhewe iso cair to, Di. Luar cair, luar cair, ora kira kemarani dhewe. Lah kok ngetokne becak arep nyandi to, Nduk? Anak penumpang, Pak, arep tak tarik eman-eman. Jadi sampean sambat kesel. Lah ngono lho nduk sing sregep. Sapa meneh sing rene penggawane Pak E nek gak awakmu. Lah mangkane kuwi to, Pak. Wong masmu penyok saiki ya wis mau nyandak becak, malah ngebokne belajar dukun ngene Mbah Karso kae lho. Ngene dadi apa jal? Wis rasa mbok pikir, Pak, sing penting sampean sehat. Tak aku sing janggal gak apa-apa. Iya, sing hati-hati nduk. Tak dongakne oleh penumpang sing akeh. Iya pak, aku budal sih. Eh sedok mati kok. Sing bener kok malah anak wedok. Kowe tak sawang pane kok lowo mesin apa tadi? Eh kok weton aku dud. Ketone apa? Lah wong Joko kok sing tak eman-eman ketu biyen trimo tak kene peni e. Opo? Lah wong Joko mulo wis mbok kene sabun. Apa mbok kira aku gak ro? Kowe bendina turu jeding mesti sawi suwi nek nyapo jal. Tangkumu ngonoe. Nek tenang aja. Masalah iki aja sampe mbok bocorin sapa-sapa lho, terutama ngono tiwo. Tenang, beres-beres di. Nah. Lah kok mek salembar? Uang transportnya di? Wes gandeng di, ini pengen aman pola. Beh, beh, tak ngebok lo koto ya aku. Uang mandak kelong sak sendok ya lo, di. Ayo. Ini dud.
ambil aku. Kok gelis mana dek Penny? Aku semangat ya Mas Mukiti. Lah kok Mas gendut bareng toh Mas Di? Alah gendut ki mengarepe nunut, Dik. Mesakne ki lho bocah e. Ya ngono kuwi Mas gendut taeno sing mancal kan awake gedhi. Aduh. Wetengku sawen nepen lara rasane jujuk. Ngono Di. Oh, malah aku rino, Dut. Sampeyan lho Dik sing mancal. Dire sayang. Wis toh, kok tak sayang sampeyan. Lah bilang. Ya wis nang padha numpak. Kerjaan lo Mas ya. Berangkat. Iki malah nggawa begengge kondi kuwindut. Apa ki mulo lek nyangkeng Mukidi kok tebangane tang kono lho. Wis iso ndhesen cangkemmu ora, Ndut? Pa. Tenan to, Ledi. Nggih, Pakno. Masyaallah. Jelayak dinteni kat mangra teko-teko tonjoan wis tak siapne. Ya wis dadi usunge kono. Nduk, wis ndedok kene dinteni kene. Nggih, Pak. Wis ki jajane dari sampe, Nduk. Nggih, Pak. Wes tondang. Tasik warek ya, Pak. Gedang barang iki lho gak popo, Nduk, nanti pangan. Pak, Pak. Wonten kresek, Pak. Enek, Nduk. Dikono kresek. Di kresek. Niki, Pak, no? Kanawi. Matur suwun, Pak nggih. Kunjungane sawung iki ya, Bu. Ora arep kok panok-panok to. Pakno, kunjungane gur iki tok to. Kuwi turan mangtas tak budane rong trek lha wis dienteni ra teko-teko kok. Kuwi kunjungan apa pasir kok dimotreke. Ya gara-gara Mukidi iki lho, Pakno. Kon nyilih becak malah tinggal ulang sik. Iso menemu gak duit lambemu. Ket mangkok panggah ngono. Kro ngono ra kere aku mang. Ra kere piye duit kadung mbok saki. Peni ya mbok nodain. Coba terbater ku nguti kok. Wis siap Pak No, ki langsung berangkat. Kok berangkat piye tar mbok dum-dum tok apa piye? Kilo catetane. Engko usahno sampe petu wonge ya. Lek wonge gak enek, Pakno. Ya dinteni. Lek gak teko-teko. Segone digo muleh to. Ora yo mambu to, Pakno. Kowe kok goblok to didangne kan kenek to, Ndut. Alah, anjir ojo pinter Pakno ae. Obah ngomong otak, sithik-sithik otak. Wes, ndak budal. Sembarang otakmu tak dangkal. Ayo yang berangkat. Ayo Mas. Mas Mukidi, jadi ini aku bocak jalan-jalan. Kok malah bocak munjung? Gitu. Lagi payo podo karo jalan-jalan tadi Penny. Wah, kok keting aku. Sayang pora. Aduh, Mas, nyapu iki kok ngene to? Jadi surung no. Ya sampe to, Mas, sampean sayang kok gak to karo aku. Ya sayang tapi aku lo kuwesel. Ndang, sampean kan. Bah, bah. Didi, Pen ini kan madek sih. Madek ini sih, Pen. Sih, Pen, madek sih. Iya, Mas. Aku dia kenalan wong kene iki. Gak popo, Mas.
wonge rondo, uwayu, semok, montok, semlohe lah pokoke. Pingko gek pura sing bandare ngombe nang kape temoro kae. Raimu ki bos, sandangan kondang. Lah iya, omahe sing ngger ndi? Lah, kare-kare di wong iki. Gila. Ayo. Lah nak kae aku yo jek tedas. Kowe yo apa to, Di? Wong gendeng didusi lho tangga mbok gasak. Ayo. Dek Pen, sampe nak kene dhisik ya. Nggih, sayang. Mbak Yul, piye kabarmu? Lho, Dut. Lah wis kan kene golek apa e? Alah niki lho Mbak Munjung. Lah ngene sapa ae sing dipunjung? Niki lho Mbak. Kowe kok lancang men to, Di? Lek suwek piye engko? Kowe kan gak iso maca to, Dut, kesuwen ben diwaca Mbak iki lho. Nggih to, Mbak? Iya. Wong wis duwe peni sik kurang ae. Peni sapa to, Dut? Alah mboten, Mbak. Oh. No kiyer iki omah cek ijo kae lho. Lah nek dikethek lore. Nggih. No dogleng iki ana lho omahe. Belahe kono lho. Zulpura. Mosok ki aku. Lah awakmu tau moral apa gak? Cangkemmu lho Dut nek ngomong sing di aturan. Sik ta Mbak Yu. Wong iki lho sampean isor dhewe iki lho. Yul Gombal iki lho. Yul Gombal apa? Wong jenenge Yul Gombal dikek gembrot ngono kae. Kuwi jeneng wong ra aturane kewebruk sing duwe jeneng piye? Ngebuk ya ben ngebruk sing duwe gawe kono wong sing nulis kono kok. Sing digawe iki sapa to jane? Pak No Kambing dong esuk Senin wi lho Mbak Yu. Yo memper wis matur suwun ya. Nggih, Mbak. Dipun kula tak nyuwun pamit. Iya toh Wuk, pakmu nyapa toh kok gak pesen cateringan ae. Padahal kuwe enak loh, gak repot, gak repot, gak ribet. Pak ki lek karo cateringan ra cocok loh Mbak Noni. Lah nyapa toh gak cocok ki? Larang. Ngono jari kae kondange arepe nanggap orkes Monata, Palapa Sera. Lah kok bakno Monata Palapa Sera dikaset. Loh, Pak ki jane kae wis nanggap orkes gede loh Mbak Noni. Bahkan wis di DP. Ya tapi piye karena pamongnya gak oleh kok ra entuk izin. Akhirnya DP-ne ilang dangdute gak budal. Lah nyapa to pamong gak ngijini padahal ra melok mbayari lho ya. Ya Mbak Noni, jenenge peraturan pemerintah saiki ngono. Mungkin karena situasi yang belum memungkinkan ya iso. Berarti ya enek benere lek ngono kuwi jagani sing ora-ora. Apa maneh cah kene nung makal-makal terutama ponakane pakmu kuwi. Sapa to Mbak Noni? Senton wit. Lah iki nggawa apa, Don? Alah gur sak setel ya ngetang-ngetan lek nom. Ana? Ya. Menungso uripe panggah ngono. Wae jeneng wong sing bener to, no. Sori ya. Lho, sapa iki winyenane kaya diduki to sing mbok gonceng? Lampor yo anak. Yo, sapa dek kenane? Sapa to, Dik? Enggak atane gendrot. Buat tak yo ngene iki no. Nah, no, nah, no, pateni.
opi Mang Pano? Mbah cara waras paling. Nara. Ngalah, Mas. Iki pintu masuk khusus nggih tamu-tamu undangan. Nah, awakmu pengen njaluk sarapan kono lho, nang nguri. Mriki leres dalem Pakno. Pancen Pakno, tapi Pakno sapa sing mbok goleki wong ini jenenge Pakno akeh. Teklo supe. Pakno celeng no asu ngono lho. Kok celeng to? Asu, lha celeng. Malah asu iki. Ki ana sapa to Pakno iki? Pakno kambing. Sampeni kambing. Ya kuwi, no kambing. Tapi dina iki aku nekakne wong-wong kuwi tujuane padha buwu. Lah terus awakmu tujuane ngapa iki? Wah, ya padha aku ya rene becek kok arepan. Endi? Lah kok kenean? Lah anak ngono ya oke ngono lho. Lah apa geli semen. Ya sepurane lho, sampean pacane modele kaya ngene lho, Mas. Iki mang dadak mulai kok kantor aku. Kantor? Pah, Pak ya ketinggalan zaman no. Kantor YouTube lho, Pak. Ya iki jenenge Mas Agus, YouTuber teko Tulungagung iki lho. Masalah, jadi sing jenenge Agus Pesagi iki awakmu. Kotak, Bos. Bot. Ya, ya aja banter-banter. Ya wis, Nduk, dadi sumanggane sing apik. Dipakane sing warek ya, jajan kabeh kon mangan. Ngesakne madoh. Monggo, Mas. Rumahsane sapi le. Eh, Mas Agus. Ya, ya. Eh, Dut. Ya we kok malah ningak-ningu. Iki lho. Ngapa? Bih, cangkemmu giling apa ora kesel jane? Iki lho Mas ndang dijupukne sego. Entek, jek tapung. Keten enggak? Lelek ra kanten piye? Ya bareng nak tekokne. Ngawur ewe. Sabar ya Mas Agus, iki marahi 8 sesek songo lodo lho. Aku los ae jane. Lah wi lho Mas e los soke. Lah arep mbok los nek lek luwe. Di. Sekali nang pawon wis mantep barung. Tak ora kundut. Satu dut. Apa? Sekarang tiwok kae sapa ta jane? Kok ganteng-ganteng kok dhewe mbane. Patra asli cang ganteng kok. Timbang awakmu orang ganteng mbok ganteng-ganteng ne. Toki. Iki jane bolong di to, Ndut. Aku tak kok tenanan, kok malah mbelok kono wae. Piye ya dilek ku jelasne ning awakmu. Masalahnya awakmu wis gak percaya karo aku lho. Lah terus aku mbok kontak kok sapa? Nang kene bolokku mung kowe tok. Lah ngono lho. Nyo. Karo koncoe dadi percaya. Napa ki? Ombenen sik. Isto, engko ben gak sok kowe. Kae dia. Lek gak salah pacar barunya Tiwo. Heh? Lho kenapa pra ndut kuwi candi? Ya ampun montret kene piye? Yo tak repot-repot. Beh, yo didelokan. Mau mesra kaya ngono lho. Piye perasaanmu? Beh, yo ora karo-karoan, Ndut. Terus awakmu dadi aku piye? Yo ora kesuwen langsung tak gecek nang gon. Ibarat macan lho dia, awak dhewe menang kandang. Wes, rasa kok gandul, Ndut. Pokoke kudu dadi iki kok. Lah kok malah rono, bocah e lho ning kono. Kose to, Ndut? Tak jeluk rong-rong gelas lho, tak gawe ini pahitan. Nyali kere. Bisa rong gelas ya, Don? Mungkin ini jeluk ngebesi ibi. Los net, Don. Ya, ya. Tak tak penting, Mbak. Biasa ngarani mendemnya ya, Sopo. Beh, mau nanti mau hubungnya barang. Eh, tiba-tiba, tak, Mbak. Dan terus piye panggawani apa rawe? Panggawani aku, pas migro rasa mau dangdangi. Sopo sih ngedangdangi, akhirnya kan ya kena tadi. Aduh lah kok malah ngisi-ngisi. Penting gue cahaya. Loh, panggawani apa rata kejani kok bablas ronoi? Kono lho. Sing kebatut sapa to, Ndut? Aku pancen arep golek nggon sing jembar iki duel ben penak. Oh, golek nggon nggih duel. Tak golek iki. Kuwi padha umek apa to, Pakno? Wis sembuh ngrasane candhus, ndhus kuwi. Hah, nek ana lho poe nak. Ada. Ndut mau duel nang kono ae. Tak
iki welingku jelari piye. Langsung sikat atas, terus bawah, terus atas nih, terus bawah nih, atas, bawah, ya. Wes, hop, kakean atas bawah, tak saruk dia wengko. Orang ngono nih di samarku wengko kleru, sing mbok jotos raimu dhewe lho. Yo ora mungkin, aku pro yo apa karo raiku dhewe. Paling caiki ndang mule. Ya. Wes cekaten kono ya. Kamu masih kopi? Oke, suwun. Wah, Pan. Udah telan kopi gue. Kayak Ipan ke Mas Agus. Rambutnya kayak Ipan. Tane pasaran. Iya. Eh, Mas Agus, aku peteko nek. Piye? Apa pacarmu panggil cahaya? Sora aku. Lha nyapa? Udah cahaya ngono. Kayak korek, entah kayak. Lha kok ngono? Lha gampang digo kancaku. Oh, ngeri gampang ilang. Iki berhubung wis jam kantor. Time. Paham waktu ora? Paham, Pi. Jam kantor aku tak pamitan dhisik. Nyapa tek kesusu iki? Lah nyapa? Segone kan rong mateng jadi ditapung sik toh. Gampang kowe tak maneng warung kowe. Lah iki kopimu lho juk uto ditangi sik. Iya. Ah! Iya. Go, Mbak. Wah, tambah sip ae. Go, Pak. Eh, Mas Agus, jajane jajan. Aku jajan ra usah. Lah terus, duit e? Piye to, aku nekane wong golek duit malah sampean njaluk duit. Aku jajan barang ini iki. Wis ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Yo yo yo. Matur suwun ya. Iya. Hati-hati, Mas Agus. Siap. Yo. Kole-kole. Ngapa ning kene? Mas. Mboten, Mas, kula badhe tangklet. Piye? Mas sampean ndi to sajane? Tulung Agung. Tolong Agung. Perjalanan Rene pirang jam Mas ngono? Tak jam. Jam. Suwen. Iki jam lho, Le. Jam rokokan sih, Mas. Aduh, lah kok malah kei rokok piye ta kae? Wah, lah kotong no. Atiku berarti kotong. Kurang Mas ya? Yo, kok. Selak kesusu iki kok paham apa ora jane? Iya Mas, kosek to. Kertakok Mas. Piye? Ndek foto sik no. Jame lho. Malah selfie bareng suwen. Nyuwun foto Mas. Piye? Nyuwun foto. Bentar ya Mas. Suruh Mas ya? Ya. Oh iya, orang kenalan ya Mas. Agus. Mungkin di Freselia Mas. Ya. Suruh Mas ya? Wewe, susu aku. Ini goro-goro kowe lho. Apa nih Mas? Nyapo? Nyapo nih? Boten. Koncomu? Itu Mas. Wiki piye to dinteni kon duel kanthi manguk malah selfie. Lah yo Mas. Wong repot Mas, gawe juak nang kene. Aku pengen